lelampahan kang kawuri lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri niku nggih sami kali lelakon kula. Sampean pripun lakone? Aku ben ki ya cok wah jan nganti kaya ngono ki nek kelingan yo isin lho Mbak kula niku. Kalih sinten? Angge kalih Risa niku. Ndak oh. Ting gubuk ya ting gubuk asmara niku. Apa sul? Ting gubuk asmara tunggu pari ting Oh, mriko. kirane Nggih gubuk mriko lak asmara. kathah pari. Gubuk Tanduran pari, asmara nggih. tengah sawah. Tengah sawah. Tresno tulus nadyaning bekas mara. Menika kirim salam ugi dateng Dik Danan sak kanca niki clothing joglo solah gongso lagi nobar. Oh, nobar apa? Ah, Mas kalih Jono. Mas kalih Pak Taat, ngoten kalih Nggih. Bapak. Nobar Kalih simbang nggih, Ki Mak. Dalang Sarjono. Nyuwun lagu ninggal katresnan mangke dipun pinangkani. Nggih. Gubuke Asmon dhisik kaya ngapa? Yen lewat aku kelingan gubak kae biyen tak golereng ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Awe owe jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo adat tresno tanpa bakal tanpa kasa bate-bate nataman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wedi nganti kaget rina Ceteten sandraning ati nyata nuntun saya ora ati aku kowe dadi karwan mereka arep ning gubuk asmara ayo yo Ayo yo. Cakra budaya Jatima Sak cocok. Aku kelingan gubuk kae tak golereng Ayo. ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih sayang Sofa awe biyen kae tak adol tresno
karang nek Gayeng, golane nggih? Mbak nggih, karang nek golane Mbak Endah niku nek kali Walah. kendange Dik Adi niku jan templik. Sing templik ki nggih Dek Risa to. Sinten Risma. Dik Risma. Kok Ayo Risa? karang yo encone kak ya. Heeh. Encon ning pundi? Encon teng griya niku nggih teng griya nggih teng gawean. Bacot ki nggih, Mas. Nggih. Pun telasaken monggo. Nggih. Catetan sakjroning ati dan luput saya aku kowe dadi garwa merga larang ning bekas solo Alalela. Matur nemban nuwun Mbak Endah nggih. Mbak Lim.